Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, ana sing takok tentang warna sing ana nang sedulur papate menungso. Sedulur papate menungso, sedulur papat kakang kawah hari-hari. Sedulur papat kalimo pancer nggih. Sedulur papat kalimo pancer iku warnane apa? Sedulur papat iku ana papat kan lho. Sing sisi etan iku warnane putih. Sing sisi kidul iku warnane abang. Sing sisi kulon warnane kuning. Sing sisi lor warnane ireng. Iku kok panjenengan aja beranggapan nek wonge wujute iku mangko bakale nek istilah iku muncul lho, muncul ning hadapane panjenengan iku kok bakale murup kuning, murup abang, murup putih, enggak. Warna iku simbole sifat. Nah, warna iku simbole sifat lan perlakuane sedulur papat. Dadi sing diarani sifat putih iku sifat sing resik suci ngono istilahnya. Sifat abang ku sifat sing ala. Sifat kuning ku sifat sing iri, dengki ngono kok. Nah, sifat ireng iku sejatine sifat sing temen. Dadi warna iku minangka sifat perlakuan, lakune ngono lho. Dadi gak kok muruk warnane abang, muruk warnane putih, warnane ireng enggak. Iku sing ana ning Google gambar ngono iku mek gambaran tok. Lah sing diarani manca warna iku mang sifate rena-rena, lorek arane iku rena-rena iku lorek. Wis warna-warna lah. Kenapa diarani rena-rena, warna-warna? Mergo diarani pancer iku wis dadi menungso iki mang. Wis dadi jabang bayi iku mang. Mulane arane ana sedulur papat kalimo pancer. Nah, sedulur papate menungso iki mang kan metune bareng jabang bayi kan. Bareng jabang bayi lahir. Mulane diarani kakang kawah, adi ari-ari. Kawane iku getene iku mang gete kan metune jabang bayi lahir kan pertama kali kan gete putih ya, sesuai urute mang Lur. Gete putih, gete apa? Mari gete putih terus gete abang metu. Terus kuning ki mang kawane Lur. Nah, malane diarani kakang kawah. Mergo cacake adi ari-ari. Lek ari-ari iki adike. Dadi mari kakang kawah metu ya menyeprot kan, kawane iki mang nyeprot. Jabang bayi akhirnya metu bareng adine. Mulane diarani kawah iku kakang, ari-arine iku adine. Nah, sedulur papat iku mang wujud istilah iku ragane iku mang yo arupa getih iku mang. Wujude iku mang arupa getih. Lah, spirituale istilah iku nyawane, sukmane iki ya arupa kaya menungsone. Awak dhewe pancer iki duweni nyawa, duweni sukma. Lah, sedulur papat sing arupa getih iku mang waktu lahir ning alam donya, waktu metu waktu lahir bareng jabang bayi lahir iki mang ya duweni sukma. Nah, mulane niku enten warna-warnane. Warna-warnane niku mang dadi simbole getih lan simbole sifat. Dadi kabeh ku ana unsure dhewe-dhewe. Anjene bener diarani getih putih ku mang ya putih ku suci. Ireng iku ketemenan. Nek abang ku kan istilahnya kan angkara murka. Nah, iki simbole sifat-sifat.
Mergo sedulur sejati iku iso dadi pamomong, iso dadi pembimbing, ya iso dadi penghalange menungso golek sejatine rasa iku mang rasa kang sejati. Lah nek sing diarani pancawarna apa Bang kok pancawarna? Sedulur papat kali mau pancar, diarani pancar iki yo menungsone iki pancar lho. Jabang bayine iki mang. Iki diarani pancar. Lah iki mang warnane iku lorek. Lah apa kok iso lorek? Lorek iku mergo jabang bayi iki mang wis metu procot ning alam dunya. Nah, diarani lorek iku kan rena-rena, warna-warna. Sifate iku kok bakale dhewe gak ngerti jabang bayi mang sing sifate apa. Mergo cek gurung apa ya iso ngendhalekno rasane dhewe. Ibaratnya jabang bayi metu procot ning alam dunya iki kan cek gurung duwe dosa, gurung duwe perlakuan sing temen, sing paten. Mulane sifate cek lorek. Jabang bayi iki mang diarani lorek, warna-warna sifate cek amburadul, sifate cek nglumpuk, sifat elek, sifat apik, sifat iri, sifat dengki, sifat sombong, sifat takabur iki cek dadi situk ning ragane jabang bayi iki mang. Nah, engko bakal jabang bayi iki mang dadi wong sing duweni sifat paten. Mbok iki engko jabang bayi dadine duwe sifat sombong, mbok jabang bayi mang besok-besok duweni sifat angkuh, mbok duweni sifat welas asih, duweni sifat sing ramah, gak ngerti lho. Ngoten. Malane iku diarani sifat lorek. Tapi nek sedulur papat iku mang wis duweni sifat utuh. Niku sejatine warna sing ana ning sedulur papat. Dadi warna iku kok bukan soal warna wujud iku berwarna abang. Mbok sampean ngomongno warna abang, wujudnya abang kok sampean hubung-hubungno karo setan. Nah, iku mangane setan iku kena apa kok digambarno koyo ning internet, ning buku-buku kok mesti abang. Koyo geni, panggone ning neraka geni. Ya mergo iku mang abang iku minangka wong nek koyo emosi kan mesti raine abang lho. Nah, iku mang wujud simbole menungso sing elek, wujud simbole menungso sing pendendam kan. Nah, geni kan membara, panas. Wong panas membara iku kan wong sing emosian lah iku. Mulane disimbolno iblis iku mesti abang, iblis iku mesti geni iku. Iku wujud-wujud simbol perlakuan, simbol-simbol sifat iku. Ngoten. Pun nggih paham sak menit nggih pun. Sak meten mawon dulur ngapun kathah. Kula mboten saged dangu-dangu. Kula nyuwun pamit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.